Tunjung bangsa sanes rama Kanjeng Ratu Menanjung. Ini menapa ngantos panjenengan kula beradab tebih saking Pantin Jepara. Kula dunungaken wonten ing Kabupaten Penarukan. Jene kowe duwe karep apa ta panis kula blok karo aku. Sing Ora- aku ora bingung. Pancen satosipun kula menika penake. Balekake kajen wonten ing Praja Majapahit. Kula kedah Yen ta kowe kepengin dadi ratu ning kene apa kanthi dadak aku mbok dadak mbok gawane penarukan kene. kabar ingkang kula tambi. Ingkang ngasta Partisara mboten sanes panjenenganipun Kanjeng Ratu Menanjung. Pancen ora kleru aku sing mbok pantisa. Mapan tiwas kebenaran Partisara kula suwun. Kene njaluk partisara bakal tak ulungake. Pripun? Mergo partisara sing ndek kuberan Menika wonten papanipun ati baikipun sopo sinten kemawon ingkang lumebet wonten ing candhai macan menika dados tanda tulungan sanes. Najan kok ora bakal mlebu karo kowe kanjeng. Kula suwun Ora. tak peksa Aja. tak rodo tak peksa. Aja kanjeng. Kowe kalebet Sepuluh kowe sing nyidro Ratu Semenanjung. ora kleru. Tunggul Wulung. Tak jaluk baline Ratu Semenanjung. Bojalo. Bojalo. Arep apa kowe? Kalebet Kanjeng Ratu Menanjung bisa bali ing Kasultanan Bangkintor. Ing kabeh ora sekotaan. Apa sing kok karepake? Aku ngersani Kanjeng Sultan Trenggoro Pribat kang suwa tumedhak oleh Kabupaten Penarukan. Tak udanane apa sing dadi penjalukmu nanging sawentara tak titipake Ratu Semenanjung. Nek nganti ana dedel kulite, aja takon dosa. Nuwun pangapunten saderengipun Kanjeng Sultan menawi lepat nadah kaya kathah. Tunggul Wulung. Kabeh mau ndak kapura. Nanging panjenengan ingsun arep mungsuh pirsa. Apa toko kedadiane? Siji kowe mbalela, kaping pindho. Wani-wanimu nyidra kanggo Ratu Semenanjung. Kanjeng Sultan Ya, nalika para petan agung wonten ing Kabupaten Penarukan karuan Popo Guru Walang Sungsang jebul kula menika Laskar Sari Majapahit kalamun Majapahit berubuh menika saka tumindakipun putranipun Raden Kasan nalika semanten menawi sapunika wonten ing Kasultanan Bangkintor panjenengan kasta kula mboten sarujuk ngantos mbalela sebab Prabasawan jauh pangadhane Bapak Guru Walang Sungsang kula parikedah balik kajian wonten ing Praja Majapahit kula ingkang dados Nalendra wonten ing Nuswatara. la ilaha illallah. Tunggul mbok wis ta. Ora usah ucek-ucek barang sing wis kawuri. Majapahit rata dadi lemah. Mbok
pranuta pranakan kawusana. Sapa kang manut pranakan kawusana tumuli bakal slamet uripe ora kesorang-sorang. Coba kaya ngene iki upamane ingsun iki isih lara ati. Wajib ingsun midana marang Sultan, ya. sak menika kula sampun tinarbuka kalamun kula ingkang lepat nadat kula ingkang kathah pidana menapa badhe kula lampahi. Ora, ingsun ora bakal midana mung iku. Aja pisan-pisan sira percaya kelawan turumu Walang Sungsang. Merga dhewekne kepengin adu antarane Tunggulung lan Sultan ing Demak. Lamun mengko wis diadu, tanurunga dadi perang. Nek perang mesti ana sing mati mbok sapa wae. Mengko dhewekne banjur metengkleng nguasani ing tanah Jawa. Sultan, Ya. sakrawa panjenengan ing Kabupaten Penarukan menika lumrah sanget ing mangkenipun badhe kula lengaken 200 menanjung wonten asta putra. Yen kok ulungke sisan gawe dina iki ndak kanthi kondur ing Demak. Mangke rupiah Sultan. Kula ngrumaosi andhan Ya. wonten salah sawijining nalendra Sultan Demak tumuju wonten ing Penarukan. Kula ngepengake Mahargya Sugya lan Sita dhateng Jeladal. Arep kok bahagia apa? Ya, Jeng. Ingat Mas. Kene-kene. Unjukan paringono ka Sultan Agung. Ya. Kene-kene. Ora ketan ukuran rusak ujug kita. Ya kan? Ning mergo kabeh iki saka karepmu bakal ndak rahati. Harus ngapa? Monggo. Ayo bareng. Yai Sultan. Kenapa ta lho? Mati. Ayo bikin. Nasang, karebet, mesake kanurpane Kanjeng Sultan becike dirukti luwih. Sakmenika sampun wal saking Dipati Penarukan. Ngersake kundur wonten ing Panti Jepara menapa wonten Demak. Kula kepengin kondur wonten ing Jepara kemawon. Jepara niku tebih kedahipun Ngupati Narpa Cundaka kaliyan penderek minangka kagem nderekaken panjenengan. Ngeten Jirama Sunan. Ora Yen tuh. to babagan penderek kula masakan kalian turunan kula pun kalinya. Kali nyaman. Iki kowe ketiban sampur milih Narpa Cundaka pilihan sing nganti tetek. Kepareng Sunan. Ingkang kula pilih dadi pendherek Purworejo Manjung kepisahan. Sing tanggung jawab. Yayi Karebet. Karebet. Ratu ingkang pilih kali nyamat menika karebet. Karebet ana derek apa ana ing Panti Jepara. Ora mati do mantra. Ora mati piye. Sing kurang tirakat iki kowe. Napa kula kirang tirakat? Ngene, ora apa-apa. Wong Narpa Cundaka iku mendherekake Ratu Semenanjung. Beneran. Nek Ratu Semenanjung kae diderekke Karebet.
Mergo aku duwe cara. Pripun? Sing luare Probosmi sapa? Kula. Timbale. Bosmi. Aku delok panjenengan bek. Rebutan Bansara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian bensin, bensin dari kalian. Ora liya kadamu penangsang dhewe. Wah. Ngaturi kabar layu. Lakon. Karebet sampun pecah. Layang Parti Solo saged kula buka. Bosmi. Dawuh. Apa pancen wis bae tenan? Nggih sampun pecah. Nggih. Jebul ibarate Probosmi kae wayang sampean dalang. Pancen aku dalange. Limpe aku satemah ndadekake pepati. Pancen ngajab hatimu kalebet. Kang Mas Penangsa. Tak jaluk balining Pakti Soro. Jaluk. Ya sekontat dalam suraga. Lakon. Aji Karo Angkolo. Alah lele mangulo, mangulo. Kowe ora tak kandhani. Murite maling kok ape wani karo murite Sunan Kudus, yo matek iki boko iya kowe. Rasakno kowe. Ana jelas karo guru. Lah ngono ya. Iki kok ya ngawur. Aja kuwatir Penangsang. Kowe murite Sunan Kudus. Kowe tak dongeni mesti mari. Ora ngawur. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ngaten tahun tukang sultan ing Demak Sinten. Penangsang, ayo balik dadi sultan. Wong iki neh. Bandara bareng kok. Pancene main sore kok ya bareng-bareng. Aja kesusu. Susu pripun kok? Apene ngendi? Dus, Nggih. tak ingeke saka kaduan muridmu mati kok mau tambani. Lah, urip. Saiki aku tulung muridku tambani. Lho kok kurang gawe? Rahmatal iku Islam iku rahmatal lil alamin. Nggih. Lah jelas-jelas rahmatan lil alamin iki kanggo sapa? Kanggo musuhe kok ora gelem mah. Dongamu apa iki? Lho, donga kula iki donga sing mandi Sunan Kudus kok. Wong Sunan dongane kok Robbana. Robbana. Nyatane mah. Robbana. Aku
aku nak masak uku ora ngono. Pripun? Robana ya Robana dolamna angkusana wa ilam takbir lana wa tarhamna lana kunana minal qasirin. Lawan urung karuan mandi. Moh Kalau tenan, sing cekak-cekak mandi. moh tenan. Mboten. Nang ngono tak tambanane ya. Tambani piye? Ora iso. Wis, ben mati ae, ben dirubung semut. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amru idza arada say'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Dongane yo mandi yo. Langsang. Nggih, dongane burung karo aku apik. Jane iki apik sampeyan ning niki pun mandi. Bapak sampeyan enak mandi. Nggih. Tampilan misane mbiyambung 4 taun. Nuwun sewu Kakang Sunan Kali. Sampeyan mlebu lah karebet mbok iso urip ora iso dadi iso. Sebabe apa? Lho, sampeyan eling napa mboten? Dawuh pangandika dalem Kanjeng Sultan Bapak Patah nalika semanten. Sapa wae wedrah kena gumanti minangka Sultan ing Demak nanging kudu kinanten Partisara. Apa kowe yo? Oke. Pati solo. Ini lho Dus. Oh. Ben kawula Demak iki padha mesti nak kowe kecundukan Partisara cek men iso dadi ratu ning Demak saiki diwaca. Lha kok senengi sing iki piye? Kok betah isin seneng kewirangan sampeyan niku. Ayo diwaca. Panrungono. Nek sampeyan urung tau nyekel Partisara. Beda karo Sunan Kudus, Sunan pengalaman kaca. Sapi suruh jaman pernyataan buntut panjang sampun kabayar lunas kepala desa Sumber iki piye? Ora surat sapi, aku sapi. Nang sapi. Iki blangko apa gopo? Wes ora gopo. Dus. Jebule kowe ya wong pinter goblok. Gampang tak apusi. Aku ngerti nek arep ana wong sing dadi maling, Partisara tak ijoli kang diasta Ratu sing Manjung kae tak ijol. Alah, Sing mesti iki lho, Dus. diwaca padha ae. Sapa sing kecundukan Partisara sing dadi ratu utawa Sultan. Nggih. Nggih, Rungokno ya. nggih. Atas nama Bapak Patah Jimbun ingkang panetep panapa agama kang sepisan Sultan kang sepisan ana ing Demak. Rek atas nama Sultan Patah. Merga Partisara tak gawa, tak wejik Joko Tingkir. Ayo, dadi ratu ning Demak. Ana apa? Sampeyan iki kapinter karo Kanjeng Sunan Kali Jaga. Tempe embus, probo sememang mbok kongkono. Rebut Partisara. Iku Partisara tak apa? Mboten. Langko sapi. Ah nek ngono ya kowe dadi sultan, sultane sapi. Sampeyan iku. Kowe iki ora tata babar wis. Partisara dipelironi Kanjeng Sunan Kali Jaga. Dipun mari karebet Sultan ing Bak Bento. Piye? Mang sekseni. Nah, Saukir karebet Sultan ing Demak. Rio penangsang Lalo. padang metantang, padang metuntung, orang-orang ya peninggal wong dhewean wae. Orang-orang aku yo kerenah, kari weteng. Nuwun sewu para sutresna Kakung Sumawana Putri. Makaten kala wau cariyos pamundhutanipun Bapak ingkang namampu bakti. Nuwun satunggaling cariyos karebet dados ratu. Sarene sampun wonten paripurnanipun cariyos. Kula minangka wakil kanca sagutra Budaya